Kaya apa ora tahu? Ora tahu adus ngono ta? Kaya. Oh, kaya. Berarti nek kaya iki jawabe mesti Wedhus. Makasih. Malah seneng. kuwi wong tuwa sing longgar atine ngono. Sing dawa ususe. Dawa ususe Sing nah wis pokoke akeh utange ya sing iki. Malah. nggih. Mas Percil, parikan Mas. Oh monggo kula nggih wonten Nah, ya parian. piye parikanmu ta bagus? Pokoke lek iki wong ora krasa, Bangetan. ora dibalekne dina iki, kebangetan. Sami kalian niku wayah bodo. Tuku semangka Mbah Sandirana utang mundang balekno. Ayo kowe utang 500 keceprik ra mbok balekne. Wong kan menang kok kancane menang kok ora gelem bayar. Lah iya. Iya. Kok terus Wong mung wirawiri ngene mbok ya parikan apa piye kok. lah parian. Mbah, parian, Mbah. Oh. Pak Sukron. Pak Sukron. Tanggap bayang. Terus Ya wis niku sopnya. Kaya parian. pangsulane iki piye? Masulane ya wis kok so pancen nyatari yo. Dudu parian. Ngono apa? Urawon. Ora duwe duit ta tuku. Nek entuk utang Kok ngengkel. ngengkel ae. Wis tuwa ngeyel. Ngeyel. Ngengkel ra diparingi. Oh iya. Yo, Oke. lanjut. Ndek mau sapa sing jatahe sapa mau? Saiki sing kiwa. Kiwa tangan. Meru. Sing kiwa. Sing kiwa. Ayo, Mbah. Sing kiwa. Telek. Oh, tangan. Tangan Iya, iya. kiwa. Nganti bosok. Yo. Panas udan panas aling capek gunung. Oh, ngono kuwi lho. Ning glenge kaya Mas Percil kuwi. Mbah, sing dhuwur ngono lho, Mbah. Sing dhuwur, dek kapanane dhuwur Hotel-hotel. kecantol ngono. Aku dhisik nanti ngono ki. Jengleng iki nganti teko kono ki. Masa? Medun ngene terus Sirahe sik sing sirahe kusut. Dadine kan Terus- penceng Ah, kuwi. Terus bosok terus. Mula kok peyang. Yo. Yo. Nadyan Waton Waton syarat Sarata lanang. entek-entekan sing nutup sing tuwek. Ceritane wong seneng tunggal sambal Wiwitane jejer saben dinane saya suwe
jejernya tangane banjur ngomong mas aku terus no kowe caritane wong seneng tunggal sambare tane lungguh jejer saben dina saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara Kembang melati akawe larane ngati kembang kecumpung akawe atiku bingung kembangin tawang tresnaku mus katon buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape karo wanita tembang rawe iku paripasane tinimbang rame luwe gede katinggale wes nyok. Saksikan jaranan kuda Birawa. Krim. Oh alah. Lai. Cendang edan. Mau kok senengane. Cek. Oh alah. Kok sik to iki nek jingkas. Nek sak lagu. Nggih. Pokoke lak sak lagu kudu enek ngene mang. Iya. Isa. Asolo le. Kicik. Ya ta. Aku ngeget. Malik pelok. Tak nyuwun nur Mas Joko. Mang bawani Mas Joko. Pocong. Nah, pocong kasengsem mang bawani Mas Joko. Ya. Mumpung Kok gayeng men ki lho. mumpung Mas Joko eneng ngono lho. Oh, enten Mas Joko. Engko Mboten Birawa ya. mboten kok mboten jenengan mawon to Mas Dalang. Ora. Mboten nuwun sewu. Kula kangen swanten jenengan lho. Ngene wis maaf sewengi kok. Monggo Mas Joko dipun aturaken. Yo. Engko diayuke ya penak. Oh, iya. Arep kuda Birawa to, Pak? Nggih. Masku ngene kudune ngono. Monggo Mas Joko. Kang tak tunggu jumeduling wanci dalu Ene sorot ingkang padang nanging datan hanyu lapi Nora liya hamung kajaba rembulan Cecil. Kosek. Urung jengke kaya ceret lho. Monggo. Yo. Nggih niki wau anggitanipun sinten to Mas Dalang? Wis ora sah perkara anggitane sapa. Hei, Aku ditembake sik. Mboten kula pengen ngerti. Ngarang ya Mas Joko kuwi lho. Oh Mas Joko, dipun tujuaken kagem sinten? Yo, ya sing sirahe kaya bulan kae. Tuwekan siji ya. Matur nuwun. Ya. Sepinten. Nanu. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanya lapi kadrong nyawang tak mandeng jangan ilang
kuning sapa wae mesti bakal pengen nyandeng yen ra kelakuning ati dadi komeng sejatine rembulan kang dak karepke lamun datari endalan yang semake ibarate kenyokang Ayo, Bos. pacah pamore sang senco nganti kendhat nyawang slirane wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyo lapi katron nyawang tak pandeng jauh nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi nglambreng lamun grahana kuning dadi abang wangi cemedang citramu mong lumayan saya endah rinu bae lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggon punyawa tak umpamane wong bagus ngagem nyamping saya pantes lamun nganggo klambi kuning sapa wae mesti bakal pengen nyandeng yen ra kelakon ati dadi komeng sejatine rembulan kang dak karepke lamun datari endalan nang semake ibarate kenyok kang pacah pamore sangasem nganti kendhat nyawang slirane Turi-turi putih ditandur di depan aku. Bang Melati matur sembah nuwun. Turi-turi putih kala wau diwonten ingkang ngersakaken. Iya. Monggo lenggah malih Mbak Noni. Kantun setunggal nawala ngersakaken sambel kemangi. Ya. Sisanke. Ya, iki nyuwun tulung karo Dik Mega pisan kas. Sambelke kemangi, Dik. Wah. Sing beksa ya sing rumangsa wong Banyuwangi sapa?
Oh iya. Kendangane Walik Banyuwangi. Monggo sambel kemangi. Monggo Mas Haji Wahyo. Calon haji kuwi kan. Amin. Monggo, yo.
lajange Mas Percil elok. Mas Percil, sampun sawetawis anggenipun atur panglipur. Monggo nglajengaken lampah. Nggih, ketingalipun kok kareng kedempel ana dayoh Raden Anoman. Ayo disuwanke Kang Rama. Ayo didereki truk. Leng-leng ing driya mangun kong kembluhan tidem prabawaning ratri sasatara wis manjerkan loryan manggap srinateng dalu sini waka Sanjapra Gelar ning Cakrawala pinulat langut prandene paksa kebekan saking kehing taranggono kang sumiwi begegek ugek gemel-gemel sadulita lae iki tak wis padhake kaya ndaraku Anoman ingkang rawuh ana ing sudhangku kene. Inggih Kyai, kula ingkang sowan. Sungkem pangabekti kula nggih kunjuk Kyai. Iya, tiba sepadha-padha Anoman. Bekti kula katur Den. Sungkem kula katur Ndara. Sungkem kula Den. Ya nala garing Petruk kelawan Bagong wis tak tampa. Janur Gunung Kadingaren ana parigawe apa katon sumengka. Pratamu ning sudhangku kene Raden. Inggih. Kyai ngaturi uninga bilih ing wedal menika pun Anoman pinitados minangka dados duta. Supados nak yenaken wonten muli papanipun Gusti kula Rekyan Warasinta. Sira dinuta dinisun Prabu Rama kinenak yenake papan dununge Bendaraku Sinta.
Nono inggih. Yen ngono kowe bakal lumawat marang Praja Ngalengka. Inggih, kasinggihan dawuh Paduka, Kyai. Iya, ya mung pitungkasku Hanoman. Yen wis dipilih, wis dipercaya, gunakno sing sak tenan-tenane. Awit ora saben wong dipilih, ora saben wong dipercaya. Mula yen kowe wani, aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani Hanoman. Hanoman kadya kinugah kulat kumregut mangsah mangkrak greget jroning batin handher pati ngemban dawuh ngerak basa kang rungsit sabda Paduka Kyai pranyata saya amimbuhi gregeting manah kula. Iya pramila monggo sesarengan sak lampah kula Paduka Kyai badhe kula kanthi lumawat wonten ing Alengka Diraja. Aku arep tok jak ning Alengka. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong aja keri kowe melu aku. Wah, ya Truk. Ning Alengka. Nginggaring garep penggalih piknik. Wah, sajake iki, Dik. Rono iki ora piknik lho, Kang. Kuwi nderekke Raden Anoman dadi duta, ya ta? Nek yenake Ndara Sinta iki ana ngendi papane. Iki kurang-kurang bejane yen kowe ora ngati-ngati, oh iso klethak gundulmu karo duta Ngalengka. Oh, ora piknik to? Ora. Oh, ya wis nek ora iki aku tak pamit wae. Pamit kok dadak. Senengane kok golek bungah-bungah wae. Lah iya. Nggih, Den, kula namung nderek. Nggih, nek panjenengan badhe tindak dhateng Ngalengka kula nderek. Lah nek Ndara Anoman mabur piye coba? Apa ya arep melu? Ora, Petruk. Kowe aja semelang. Yen to aku mabur, Kyai Semar bakal tak pundi ana ing Kancing Gelung. Kowe katelune bakal tak gembol ana kampuh. Iki tegese pimpinan sing tanggung jawab ya ngene iki. Digembel ning kampuh. Nggawa remi, Tru. Ning kampuh kok nggawa remi. Timbang mabuk. Ning kampuh ora roh apa-apa ki. Ora ana hiburane. Mula nggawa kertu ra konangan kuwi. Ngedan. Pun mboten satu menit-meden melu ya arep main iki. Ngguguk lambene Bagong. Golek ijal sangu saitu. Gel aku. Rasa ngono. Ya, aku mau manut apa sing dadi kareman Manoman? Mlayu ngatur suwi. Monggo kula dherekaken, Kyai. Kabiyaten ning tias turita. Ayo, para wanara, bacotake laku. Ayo, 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 ayo.
Direk. Yo, ayo. Mau toko yang mangkono lampahing para wanara wis manjing wana laladan nggawa windu nalika semana bawane lumampah tebih mongko tanpa mawi kendel inggih labesan anoman hanggelak wanci murih enggal saged mungkasi karya ora mung kaliyan to saya kendo lampahing barisan wanara labetan kiat ngampah padaran ingkang luwe turta kawimbuh ngelak ngorong gondangi dasar wancine ketiga ngerak kathah werksa-werksa ingkang gagangake gegodhangan sami rontok nadyan makatena ketingal dipun kiat-kiataken lampahing para wanara raketang sinambi nyokoti godhong garing minangka nambak raos salib lan marlupa sawetawis kedadak nalika semana panganjuring lampah nenggih Sang Jayawanggada saking katebian uninga wonten padepokan ingkang asri tiningalan ketang welase Sang Anggada marang para wadyawanara mila laju ngenggokaken lampahing baris sigra kinanthi mampir ing yusma ngriku teka mangkono ature Sang Anggada dhateng Kang Raka Raden Anoman. Langing driya mangun kung kanduhan rimang lir-lirna tanpa Kakang Anoman ana padhi mara gagi sawangen kae Kakang para kadang kang padha katriwandan labet padha keluwen Kakang ing mangka pasedian pangan wis ora nyukupi kanggo barisan wanara semono akeh Kakang. Apa kira-kira kurang oleh juru rateng nyawisake cecawis pangan di? Yen pancen ya ora kurang kok, Kang. Ya mung padha kurang deduga para wanara oleh padha mangan. Dumeh ana njur sing mangan do ora eling. Ora mikir ngengeh-ngengeh kanggo mengko. Kakang ana apa di? Mara coba sawangen. Tak sawang saka kadolan kene sisih kulon kae kok ana wisma kang mapan ing tengahing alas turta wasri omahe Kakang banjur karep kepiye apa prayoga yen awake dhewe kabeh iki mampir dhisik marang wisma kae Kakang ya ujube kareben leren sawetara lan kareben ora do pulih kekuwatane meneh mengkono iya lan maneh aku mengko arep nyuwun toya apa woh-wohan kareben kena kanggo tamba ngelak para kadang wanara. Klebu aku lan kowe barang iki. Yen pancen kuwi sing tok anggep marga prayoga pun Kakang namung manut wae kok Di. Ya, yen mengkono ayo padha dirit lakuning barisan kareben nyedhaki wisma kae Kakang. Nalika semana panganjuring lampah Raden Jayawanggada wis ngenggokake lakuning baris
sangener marang Wisma kang tinuju. Dadak sakala dereng ngantos hanyaket Wisma kang tinuju kepapat yaksa kekalih. Sasara meruta pawana kono maragana pamirana lan warayang Ponro bayi wisian pagulingan limo lai dalau mangko tadi hadiku kala drembo ana apa kakang kala murka nggone awake dhewe pinatah kineng awat-awati ana sak cedhaking wisma. Teko iki ana wanara kanggo wadya bala segelar sepapan bakal nyaketi marang wisma. Wah, la ilaha iki. Ana munyuk rupane putih memplak karo ngembang wurawari. Wah, la ilaha. Kowe sapa? Iki mburi saking Pancawati. Aranku Hanoman, aku Jayawanggada. Bari takon. Aku kala murka, aku kala drembo. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo nyaketi marang wisma iki? Aku bakal ngampirake para wadyabala wanara kang wis padha ngorong gondhangi. Awit kabeh para wanara bakal nguntapke nggonku bakal dinuta ing Sinun Prabu Rama marang Praja Ngalem. Wah, mungsuh kaglaki. Ya. Lo, wah. Wah. Hei. Wah, parah. Ya, balane roa. Wah, wah. Ya. Hot, wah. Wah.
Lah dalah. Buta loro dudu karepe dhewe ra nganggo antran-antran. Banjur arep mangan aku karo kowe Kakang. Iya sing prayitna ngati-ati Di. Nadyan iki isih adoh dununge Praja Ngalengka. Nanging nyatane dasa muka nyebar buta nganti tlatah ana ing kene. Ya, kudu luwih prayitna ngati-ati. Wah. Rada kesel sawetara ayo enggal dirit nyedhaki Wisma kae. Ayo tak derek Kyai. Ayo ngene macet. Yo. Kuat-kuatke dilokne iki yo. Kaget kok. Ayo. Nyat langening kalang nyuwana gelar pandang sareng Timnon nirgakon nggih waotan kinucap wonten Wisma kang winangun joglo pinayon sigaraning kayu wesi tinuwak cagak kayu glugu kang wis tuwa dasar madhet serate tengahing Wisma wonten manuk Anurwinda minangka jewitaning Wisma alah menika ta warnanira kang asesilih Dewi Sayempraba. Ing mangke Sang Dewi sampun ginarwa selir dene nata ngalengka Sang Prabu Rahwana. Nalika semana Sang Dewi uninga yen arsa kadumugen para wanara duta saking Pancawati. Ketang bektine marang Prabu Rahwana, mila Sang Dewi arsa namakaken paekandaya dhateng para wanara. Ketingal Sang Dewi sampun nyawisaken dhaharan arupi woh-wohan kang wis binorean wisa daru beksi. Tuwin toya pangunjukan kang wis winor kelawan racun. Ing mangka arsa kasugataken marang para wanara kang wis meh prapta ing Wismanira. Datan Pantara dangu mangkono pratane Raden Anoman dalah Raden Jayanggata kang minangka pambantaing lampah. Palugon lakuning lekas kita linuting kidung Nun sewu Kisanak winantura harja praptanipun wontening Wisma kula ngriki Kisanak inggih Kusuma Dewi lulus harja pisowan kula datan manggih Urubeda semanten ugi wilujeng sowan kula niskala Sang Dewi nuwun sewu paduka menika saking pundi inggih kula saking Pancawati lajeng menika padepokan pundi Sang Dewi? Nun inggih
menika padepokaning Guwa Windu. Nami kula pun Sayem Praba Kisanak. Oh, ngaten. Inggih. Sawangsulipun sing ngandika menika sinten ingkang saking Pancawati? Inggih. Kula menika pun Anoman. Dutanipun Sri Rama Badra. Kula menika kadangipun Anem, nami kula pun Jayawanggada Sang Dewi. Nun inggih, Raden kekalih Semarambah para Wadyawanara sedaya. Kula ngaturaken sanget ageng ing panuwun dene cengandika sedaya keparang pinarak ing wisma kula ngriki. Satemah mimbu rejaning swasana griya kula ngriki. Nun inggih Sang Dewi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dene mboten dipun timbali mampir nanging kula sakadang sedaya wani lanyo-lanyo sowan ngriki. Mboten sanes inggih labet kula kaselak mesakaken dhateng para Wadyawanara ingkang ketingalipun sampun sami marlupa labet sampun ketelasan boga tuwin toya. Ing mangka tasih tebih tebaning lampah inggih menika badhe nguntapaken bidalipun Kakang Anoman anggenipun kautus sinun Prabu Rama dhateng negari Ngalengka. Ingkang menika mugi wonten keparang penggalih paduka Sang Dewi mboten ketang namung sak para sekawan jam kula sedaya badhe nderek lerem wonten ing pelataran jengandika. Syukur bahagia keparang Hanyi Pratitoya mboten ketang namung sak kebiyokan kersanipun kangge jampi bentaring hawa Sang Dewi. Nun inggih Raden Jayawanggada sampun kula tampi samendang mboten karempit jengandika ingkang dados pangandikan paduka. Sampun kumatos Raden Jayawanggada kula menika tiyang ingkang tuhu ngagengaken raos welas dhateng sok sinten kemawon. Sabab kula menika tiyang remen tetulung. Mugi kawuningan kula sampun nyawisaken dedaharan arupi sakwarnining woh-wohan kagem pasedhiyan sing ngandika saha para Wadyawanara sedayanipun. Lho. Lah menika mundhut saking pundi Sang Dewi? Menika mboten mundhut namung anggen kula methik saking kebon ingkang mapan wonten ing madyaning wana sisih kilen menika Raden. Dasaripun kebon kula menika menawi nguwuhaken boten mawi metang wanci kok Raden. Waduh inggih Sang Dewi, awit asmanipun para kadang wanara kula sanget ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit saking peparing jengandika kula Sang Dewi. Inggih dawuh sami-sami Raden. Raden Anoman tuwin Raden Anggada nun kula. Gandeng sampun sawetawis lenggah jengandika Raden. Kaselaken mesakaken para kadang wanara. Monggo Raden tumunten sami kadhawuhana manjing dhateng pelataran wingking griya menika. Enggal sami kadhawuhana dhahar woh-wohan sak tuwukipun sinambi mirsani langen beksa ingkang dipun tindakaken para kadang mager sahari ngriki. So sampun kula cawisi unjukan kagem ngicali raos asreping wanci dalu Raden. Wih, matur nuwun. Matur nuwun. Wah. Sithik itu pangan iki, Kang. Wah, itu pangan iki. Petruk. Nun. Lele. Nggih, dawuh. Kae, para wanara dijak mampir. Sedaya? Iya, nggih. Kula? Ya kowe kena mampir, melu mampir. Nggih, nggih pun. Nek sing ngampirke jenengan iki mesti tok nggon murah. Sing ngampirke Bagong iki soto kok 18.000. Aku poso kok jak mampir. Ya goleke warung sing larang. Oh niki pripun genahe niki kabeh medhun apa ora? Iya Bagong kabeh padha mampir wis dicepaki wowan kae ana mburi kae. Kabeh para wanara nggih. Ya kabeh para wanara. Luwe. Kene. Oh, kene mung padha. Dicepaki karo Sang Dewi Sayem Praba ana mburi ayo kene, do mlebu kene. Yo, do dicipi kae, ayo. Ayo. Nuwun sewu. Monggo Raden. Ayo. Nalika semana wis manjing kebon wingking sangya para wanara bawanipun padaran ngelih Gulu Kasatan Toya
Ora mokal dupi para wanara nyumrepi kathahing woh-wohan ingkang maneka warni dasaripun kathah ingkang mateng wit. Mila kaya den uja nggih sami nedha. Waneh-waneh solahing para wanara ingkang sami nedha. Mongko jane prasmanan njupuk dhewe-dhewe kanthi urut. Ewa dene bawane kethek keluwen. Ora mokal banjur dingo sing dhisik tanpa nganggo tatanane mangan prasmanan malah kepara langgar-langgaran. Ana sing wis nyokot isih karo bopong ana tangan. Ana sing nyokot isih kalung jeruk direnteng. Nanas kinarya sumping kiwa tengen. Buntute isih ngawet nggawa gedang sak tundun. Yaiku kapico cak mangun. Sedaya sami unjar-unjaran rosaning memangan. Dupe kabeh sarwa sumadya tur tanpa mbayar. Kalebet Panakawan Kilurah Nala Garing Petruk lan Bagong. Nadyan dudu kethek ning malah mangane ngungkuli munyuk. Nala Garing sing cangkeme mung ciut. Ewadene pijer dijejeli apel karo jeruk bali. Petruk datan kantun. Nedha woh-wohan sakanane campur dadi siji. Kilurah Bagong bawane arang-arang mangan buah. Nembe nedha telah setunggal dasaring dipun tedhok lentu woh maoni. Mila pait rasane. Nanging kedadak padharane Sang Kilurah Bagong boten kiyat. Tumunten ngupaya papan pekiwan. Wata kaya mangkono, wusnya sawetawis ingkang sami pesta woh-wohan sarining buah kang winor borean wisa lan racun. Sigra wisaning racun wiwit Kuroda makarya. Lumampah momor lan getih tumuju marang ototing mripat dadak sakala. Ponang wisa merwasa bundraning manik satemah sami wuta sangya para wanara. Pating jelerik pating brengok swaraning wanara kang sami sesambat kagiat sang Anoman tuwin anggota kang ugi sami wuta dadan. Waduh piye iki? Waduh. Wah, aduh piye Kang? Waduh. Piye di? Wah. Aduh. Wah. Waduh, adikku adikku Anggota piye Kang? Bareng aku mangan wowan mripatku ora bisa nyawang apa-apa. Wah, aku ya ngono. Wah, kula nggih ngaten Raden. Mripat kula mboten saged dipun ningali napa-napa. Waduh, piye to gong iki kowe. Tiwas lenji kok tak kayang. Sae malah. Aduh, iki ngendi dalane iki? Ora tau-taune ngene dadi ya. Sinten iki? Ya Yani sapa iki? Anu ngapunten ora ketok tenan kok ya. Mongko blek nguyuh. Kene ae. Ora ro sapa-sapa nek. Piye, Tru? Aku ora ro apa-apa ki piye, Tru? Kene kok wah iki wis aku iki madhep ngendi kok ora roh iki. Iki piye? Iki mongko iki mbok enek wong apa ora bakune nguyuh aku. Ora roh apa-apa. Ruwe mung pahmi ae. Oh, mata bosoke. Sik nyawang wedok ae. Aku tuntunen padha ora ruwe kok nuntun. Iki piye, Yai? Wah, monggo. Kados pundi, Kakang? Ayo, iki rambatan pundak. Ayo padha tuntun-tunan golek usada. Ayo golek usada, Yai. Ayo, Kang. Ayo, Truk, ngarep. Oh, alah. Ayo. Ayo, ha. Ayo. Aku tuntun. Piye tidak ada wong.
Yo, hati-hati sih. Mantep. Waduh, Kiai Semar. Teko mripat kula dados peteng dedet kados ngaten, Kiai. Oh, kula nggih ngaten, Kiai. Raden Anoman lan Raden Anggada. Barisan semene akeh kuwi mung aku dhewe sing ora mangan woh-wohan mau. Sabab apa aku ora mangan awit wis tak petani lan tak teliti. Ing ngatasé para wanara durung teka kene, kenapa kok woh-wohan wis andher ana latar mburi. Kanthi aku ngerti kahanan ngono kuwi mau, kena tak nggo metung ening pikirku. Nek pancen ora ening apa-apane, mokal kok wis dicawisi pangan semono akeh. Tur yen kowe padha gelem nyetitekke abanging woh mau ora sabab mateng uwit, nanging abang marga saka panasing wisa daru beksi sing wis diborehke ning nggon woh mau. Menawi sayem Praba mentala ngracun kula sadya bala menika lajeng dosa kula menapa, Kyai? Inggih dosa kula menapa? Sumurupa Raden. Kabeh wis mudeng yen sayem Praba kuwi sejatine selire Prabu Rahwana. Mula bareng dheweke krungu kabar yen bala wanara bakal lumawat marang Alengka banjur tuwuh reka dayane sayem Praba. Nggone bakal nyirnakke sang duta lan barisan wanara mau. Awet dianggep wanara kuwi mungsuhe Rahwana, mula banjur disuguhi woh sing wis mawa wisa. Para wanara karebene nggah padha mati. Lan nek kabeh mati, apa ora saya nemen tresnane Rahwana nyang sayem Praba? Idam-idamane sayem Praba bisa kelakon dianggep dadi garwa matmi tumrap si Rahwana. Dadi ora mung selir. Kagiatri sangga pirangu rinangkul kinempit kempit. Waduh, Kyai. Kula nyuwun pangapunten dene kula ngantos kirang prayitna, Kyai. Nanging aku iki sing luput kok, Kang, aku sing luput. Sabab aku sing ngejak mampir marang Gowindu iki. Ora nyojebul kuwi selire Rahwana, Kakang Anoman. Wis. Aja padha rebut ngarep sing padha ngakoni luput. Bakune para wanara padha mlaku urut gondelan pundak siji lan sijine. Aku sing isih bisa melek, ayo padha tak tuntun metu saka Gowindu kene golek tamba dina iki. Yen pangeran isih ngeparengake kowe bisa melek, tak kira ora kurang merga olehmu bakal antuk tamba. Iki ngestaken dawuh Kyai. Kene. Ayo Di. Oh. Tata kaya mangkono. Lampahing para wanara kang urut kacang sami rambatan pundak mbaka setunggal nganti meh sak pendeleng gajah dawani. Nalika semono kang minangka panuntun ing lampahan inggih Ki Lurah Semar. Denya lumampah wis dumugi ing lengkehing Gunung Mahendra. Dadi kandhek sawetawis lampahe Ki Nayantaka labet ing mangke. Mulat wonten peksi sak gerdu gedene sampun ketingal mbrodol wulune. Nenggih menika ingkang nama Garuda Sempati. Mila ngantos brondol wulunira labet ing nguni mentas perang tanding mengsah kaliyan Prabu Rahwana duk nalika rebatan Dewi Sinta. Sigra Kyai Nayantaka mrepeki unggane Sang Garuda Sempati. Kene mandek sih.
Lir sapota ingsun tumiling hang ulati puspita medemindah kang warni anon kang sekar waras iki iki kok ana manuk gedene sak gubuk penceng ora bisa mabur mung lumaku pencolotan lan tak sawang wangune bisa tata jalma mara gaging aku jenengmu sapa manuk inggih Kyai menawi dangu dhateng kula menika namipun Garuda Sempati oh iya wuruhan ana aku iki Semar lah kok wulumu nganti mbrodoli kuwi nalare piye inggih Kyai mila ngantos telas wulu kula menika labet kula mentas Bandayuda mengsah kalian Prabu Rahwana lho lah kok kowe tetandingan karo Rahwana kuwi perkarane apa mugi kawuningan Kyai nalika kula nembe nganglang ing madya ganteng mireng wonten swanten wanita ingkang sesambat nyuwun tulung sareng kula tingali jebul Rahwana ingkang ketingalipun mentas nyidra wanita kula lajeng ngetutake wonten ing wingking kepara saestu Kyai ingkang cinidra menika jebul Dewi Sinta ketitik piyambakipun sesambat nyebat asmanipun Sang Rama Legawa gandeng kula menika awon tanpa rupi inggih tunggil guru kalian Kakang Prabu Dasarata keng ramanipun Raden Legawa pramila nadyan kula mboten kaparintah sinten kemawon kula lajeng sabiyantu kelampan Rahwana kula tladung saking wingking lugunipun meh kemawon kula sampun saged ngrebat Dewi Sinta namung Rahwana ngedalaken pedhang lajeng mepes wiwi kula menika kula dawah kamtaka tasih wimbuh dipun bubuti wulu kula ngantos dados telas menika Kyai iya Garuda Sempati wis tak tampa kabeh munggo sing dadi paturmu tumrap lelabuhanmu sing kaya mengkono mau muga kena kanggo patuladane kabeh para satriya Pancawati lan selawase urip Prabu Rama ora bakal nglalekke marang lelabuhanmu mau Sempati ora jeneng aku iki kuminter marayuh kowe tak kanthi ngeningke cipta ing batin nyenyuwuna marang pangeran muga enggal pinaringana pulih wulumu lan pulih kekuatanmu tak ewangi-wangi nyurung batin Sempati pan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lip layaping aluyuk wae kaya mangkono sigra sinidikara Sang Ismaya ing batos minta marang nugraning widi mugi kepareng paring aksama dhateng kalepatane Sang Garuda Sempati labet wanter pangesine Sang Ismaya Sumawana Garuda Sempati kanthi linambaran prihatin tuwin panembah marang Kang anyipta jagat dadak sakala ana kaelokan nalika semana kaya udan riwis-riwis kanthi nggawa ganda sumerbak arum anjawahi marang Garuda Sempati padha sakala ponang suwi pulih sak wulu-wulune kepara tambah diwut-diwut kawimbuh endah warnane Waduh Kyai Semar